luar biasa. Bapak tadi ngomong apa? Isane mung nyawang. Ora. Ora ya? Ya pakai Iya. Sing penting aku krungu adik wis sehat aku wis marem. Lah omong ya alon-alon ngono kuwi. Seru, seru. Bu, pripun adik pun sehat ya. Sehat syukur. Tenan. Tibake duwe rasa peduli. Wah. Sedingin itu. Heeh. Orang sedingin itu ternyata bisa peduli. Iya. Bar iki mesti WA aneh. WA piye? Semangat iya. Terus WA aneh, marah atau pean? I love you. Asik. Apa ta? Kudu ning Ardi ning Sanju kae lho. Itu lho apa? Kok disusul karo dulurku wae. Wah, Itu, itu adalah artisnya Jawa Timur, Pak. Siapa? Sanju. Sanju. Ngatuk sik Sanju. Kira-kira, Ngatuk kira-kira. sik ngatuk. Sing semiran kuwi to. Masyaallah. Semua kan Rene. Kon ngadeg kok kon malah Rene. Ora. Wis ning kono ae Ya, ya. ya. Kok mantuke bareng aku ya. Tak cangkene banyange tak dedekne tumbal. Iya bener ya, Es. Ning Alas Purwo Duk Sinong, heeh. Ki mau wis tak aturke bubungae, wis tak paringke karo Mas Ardi. Engko wis lek mu pitung piye terserah. Lah saiki kowe arep nembang meneh apa wis aku manut Bapak manut. manut, Aku yo. tidak bisa memporsir kamu. Iya Pak, satu lagi aja ya. Satu Oke, lagi. oke. Oke, lagunya apa? Napa? Monggo iki somben ya sik ketemu meneh karo Nduk Niken tanggal 24 Desember insyaallah wonten ing SMK PGRI Kota Nganjuk. Nah, hitungane sedaya mawon nggih para penonton, para pandemen Arni Mania, Agni Mania. Ya, Iya toh Pak, kok Agni? Adika Niken. Agni ki Adika Niken. Adika ki anakku. Oh iya. Heeh, anakku Adika sing ngefan karo Niken Kira Salinda. lek Akbar Niken lek. Tak kangkoi buka owo. Ya ora wong Lah ini nyatan kok nggih kalih niki Mas TB. ora. Alhamdulillah. Ora to? Ora. Ngalah terus aku seneng. Mengki mbok menawi piyai mriki saged memeriahkan HUT SMK PGRI wonten ing Nganjuk. Nah, tanggal 24 malam Natal. Oh iya 25 Natal ya. Heeh. Siap. Lagunya apa Mbak Niken? Nah. Monggo tadi ada yang minta bajing loncat Pak sama jaranan. Oh gitu. Enake sing dia Pak. Lah manut. Para penonton suara terbanyak bajing loncat atau jaranan? Jaranan. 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 Berarti lagune ora bajing loncat. Napa Pak? Lagune sing pelok apa terserah, sing penting kok tiba keri dikekne jaranane. Oh, katresnan sejati ya iso. Heeh, terus apa kae? Napa? Apa jenenge? Ninggal katresnan. Ninggal katresnan nggih saged. Derek sampean. Ya karo Mayang, ayo yang sing Yang, Mayang yang. iso jaran kok. Kok sing jaran gen loro. Nanti lanange loro wedoke loro. Hayang karo Wiwi ki lho, ayo. Apa? Lho, kucing mamalian Mas. Piye? Kan sing lanang loro, sing wedok loro, sampeyan iya, iki butuh to lek Mayang. dijak omong kok. Heeh. Rada anu Gundul budak. Kok sampean gak enek kelebihane belas. dokungan. Aku kekurangan delok to iki lho. Kurang rambut. Ora ono keluwian. Heeh. Sampeyan sakit to. Ini ya. Lah kok gak tukul-tukul? Biasanya aku ngerti lek ning TV-TV ke kanker pisan. Kakek dijambeki bojoku ya. Heeh. Ora gelem ceklan ranjang, ceklan rambut. Mbok tanam rambut, mbok tanam suket. Malah rapai tanggapan, Pak. Oh iya, heeh. Sepayu gundule niku. Ya coba ninggal katresnan. Yo gamelan plus musik. Ayo, Lek. Kasih Haryono. Ah, yo. Yuk, kaya ngapa? Yuk. Paksi. Lene jaran peceng, Lek. Samboyo siaga. Nek celenge.
Tio Putra goyang Bulu Pasar lagu Kediri. Nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggalku. Halo, apa sliramu ora krasa aku kudu sambang karo sapa? Nek suwun rita lan wengi Halo, halo. nangkep bebasane mon katon katon sliramu wae. Kok. Aja lali Ayo. Ayo, sebelah nih. Yo. Jalan usul. Halo. Po.
menuju palagan swara sambuhanipte kaya ing antariksa. Aku